Rahim wa tazulu sampun nggih wa kulli sekedar wa tazulu durung tak manani kabeh wa tazulu lan ilang anhu saking kolbun apa dulmatun pepetang kae yumkina supaya kongang supaya kenek lan utawa supaya bisa wilo itorikin kelakuan torikot fikol bihi ing dalem atine wong macane ngeten litorikotin tertentu kelakuan torikot mau antan jila apa nyito manggon apa torikot fikol bihi ing dalem atine wong nek wis kula jenengan kulino salat ditingkatno durung jamaah kulino poso Senin Kamis ditingkatno istiqomah kulino maca Quran sak ayat dadi sak letir banjur sampai hafal kulino atine dilatih sabar atine dilatih iman atine dilatih ora gampang necono kepinginan senjene nafsu ngoten niku reget elek sing nggone ati banjur iso resike reget iku gandeng akhire mencorong ati. Nek ati mencorong iku mungkin krungu apa wae seperti apa mawon sing sifate keapian niku iso dadekno kebiasaan lan karakter sing gone wis kulino terus ngoten niku kula jenengan gadah pribadi mlaku sak mlaku nyawang sak nyawang sing dilakoni sing disawang ngoten iki butuh latihan. Lah Ramadan iki monggo damel kesempatan. Ngoten damel kesempatan melatih dohir melatih awak untuk melakukan amal baik berupa syariat, melatih hati ditotopi isan ragu sifat-sifat elek. Nek wis ngono metu kabeh penyakit atine padha. Tambah wa min kulli wahidihim tariqun min turuq yahtaruhu fayakunu min dawasila wal kulilan itu kedue saben-saben sijine kaum wong sing ahli riyadhah ahli latihan ahli noto awake ahli noto atine nglakoni amal apik iku torikun dalan torikoh nggih ya iku torikoh dalan sing nglakoni abot-abot mau minturukin setengah saking pira-pira dalan yaktaruhu kang milih sapa kullu wahidin ing ing torik payakunu mongko sapa kullu wahidin min dawasila saking iki dalan wasilah iku bisa usul ing Allah torikoh dalan kanggo nyedhep supaya ati iku pareng nang Allah iku pirang-pirang. Nek misale torikoh sing atas bimbingan guru niku nek boten lepat kirang langkung enek 45 luwih torikoh niku. Enek jenenge torikoh Qadiriyah, enek jenenge torikoh Naqsyabandiyah, enek torikoh Syadziliyah, enek torikoh Ghazaliyah, enek torikoh Idrisiyah. Wakeh niku biasane jupuk wirid, jupuk lakon lahir, jupuk amalan teko ijazah teko weyane saka guru sing mursyid sing kamil. Lah torikoh kula panjenengan sing dhewe gadah guru sing kamil nggih kathah yak taruhu kula panjenengan dikon milih. Napa duka jenengan milih salat duhane niku dilakoni sing nonton sing istiqomah. Pertama latihane salat duha 2 rakaat oleh seminggu ditambahi 4 rakaat.
oleh sakulan ditambahi 8 rakaat. Akhire istiqomah 8 rakaat salat duha. Paling sithik 2 rakaat, utama-utamane 8 rakaat, paling akeh 12 rakaat. Wektune nek wis mari srengenge ngoten terus sampai manjing dhuwur, terus sampai tekan dhuwur lagi duha. Apa meneh duha dicampur karo subuh iku gak umum. Masa duha karo putih iku berarti subuh nyamarno. Diulang-ulang terus, dilatih-latih terus. Jaminannya pahalanya besar. Barang siapa yang istiqomah sholat duha, maka Allah akan menyiapkan baginya apa itu bangunan istana kelak di surga. Jadi bangun orang bangun mental dan bangun mental. Jenengan kok nglakoni duha rakaat niku padha karo sampeyan setor semen setor ora nggone surga. Lha kok sampeyan meren duhane malaikat nganggur kok predikat malaikat gane iman no. Sampeyan duha rakaat istiqomah iku dibangunkan istana kelak di surga. Pantes mawon badhe sekolah duha iki. Ya Allah, dengan paring kula ilmu ingkang barokah manfaat, dengan gampang kula nampi ilmu saking sekolah saking Bapak Ibu. Akhirnya sampai melimpah sekolah orang budal mulai. Mungkin sing mau pabrik pantes mawon sadurunge budal di pabrik sampai 2 rakaat melaksanakan sholat duha. Pantes mawon badhe ten Tegal, badhe ten sawah. Duha riyin pantes. Ora sempat duha omah wis dadi pengurinan sarung-sarung. Nek dene Tegal sholat, masyaallah. Malaikat godhe iki wong toko dhewe aku. Tak pada nembe aku malaikat yo nyatane wong tak arani wong ya kok. Nang Tegal sarung masyaallah. Lah ngoten-ngoten iku latihan sing dibuni nang ngoten istiqomah. Iku sumber bisa dadi dan ati kita apik. Dohir kula panjenengan tambah apik. Lah lakoni ngoten niku dereng toriko nglatih awak latihan istiqomah nganggo amal-amal syariat sing abot. Abot boten ngoten niku. Sing abot niku nafsune boten dipaksa. Satu niku pirang kilo, satu sing gawe nyambung niku dari lantai tunggal. Nenek 1 kilo, enten 2 kilo, satu nih lho, 5 kilo, mosok boten to nggih. Lah, kene ngopo roh musala rusak, roh masjid rusak, roh omah rusak. Sing perawan-perawan kuwi lho. Dinyo kok iso tangan iki abot gawe nyandak sapu iki 5 kilo. Ternyata tidak. Ternyata apa yang berat adalah nafsu di hatiku yang senantiasa pengen leyeh-leyeh enak, pengen enak-enak mau kamelan. Nek wis dikulinakno asine uripe kudu scroll TikTok, scroll IG. Tani abot. Lha kira-kira sing abot awake apa sapune? Roh musuh ora disaponi. Oh, ternyata yang berat adalah nafsu yang selalu dituruti, tidak dilatih, tidak dihias hati ini untuk gerak cepat melakukan kebaikan. Makanya berjadil nek ngaturi ulang santri ini kapan sampeyan nyapu, ojo mung diniati nyapu supaya mantel resik, nek diniati ngresiki ati. Jadi ambek nyapu de astagfirullahaladzim sampai nyapu bali sampai resik istighfar oleh ping 100 jodoh bersih.
Sinten sampeyan kakek sing nyabu maca istighfar. Oh, derek belas. Nembe pirang kok mungkin kula nyabu wae yo jajar yo jompo sesuk wae. Mosok pulang langsung sampun ning kabeh. Rusak kabeh rusak kabeh. Jadi berani sampai mungkin ngaji opo tetap takut mulai wis sebelumnya gitu. Nah ini latihan. Sampai mulai sholat duha itu sampai mulai maca Quran itu juga laku-laku tolong sama istiqomah. No, bisa melatih lakon doa tambah apik, batin itu tambah padat. Oh dalam satu hari paling tidak saya harus 1 juz. Satu hari tidak bisa 1 juz ya 1 lemper, besok lagi. Ini bisa menjadikan latihan-latihan yang memunculkan karakter bagus mungguh Allah ya bagus mungguh sesama. Secara tidak langsung sifat sabar akan terpupuk tambah apik. Ngempet ngaji 1 juz itu angel. Ngempet ngaji sak lemper nek rong taun iku abot. Nggih to. Ora kulino ngaji 3 lemper sama sak lemper ae. Lempet rong lemper mawon turun terus. Lho piye? Tambah burung kabeh. Lha kok iki Quran betul dari wadah. Niku tandane nafsu kula panjenengan iku arang dosa. Lewat syariat thariqah sing kula jenengan nilai amal sing sampeyan salat sing lakone sedekah bantu monggo saben ngaji sanu kresek terus bahkan santuan budal sanu kresek dia tuh kan dadi bisa disandar lho ngaji kok kresek bisa disandar cek ilang tepak enek kene sandal ilang. Itu buat tener sadar mau ngaweh sampai segi jajan itu kacang ini monggo itu sesampai bisa sampai dolar atau nopo nilai sing dadi amal-amal kabeh sing istiqomah. Oh diwale halaman 6 kan julusihi bainal anami murabbiya wa kasratil awrati kasawis shalah. Di antarane thariqah maneh iku lungguh kajulisihi kaya dene lungguhe sira bainal anami ing dalem antarane manungsa murabbiyan hale didik nglakoni ibadah. Di antarane thariqah maneh iku kula jenengan iku duwe lelakon mulang ilmu. Iki kangge guru-guru. Iku thariqah mulange tenanan senajan sing diulang alif batak sing diulang jilid sing diulang TPQ bocah cilik-cilik. Nek sampai utuh tenanan sabar mulang napa kok mulang murabbiyan dadi murabbi. Napa? 1 memberikan ilmu sing diwehi Allah dhateng kula jenengan disalurno pisan ora mandeg awak tersalurkan dunia diulangi. Ayo coba Dek sini maca ulaika dikeduki ya biar pas panjang pendeknya. Ini 6 kali kedukannya ulaika itu pas ulaika ojo macing aku Dek aku wis roh ngerti kula dewa to jangan ngono bulange sakit nek guru sing mulang bendina niku masyaallah kados ten pondok-pondok pesantren ten langitan ngeten iki poso badhe subuh ngaji sampai mungkin tidur matur zuhur ngaji maneh bahaya itu sampai asar berasar dan sedulur mungkin ngeten ngaji maneh sampai maghrib badhe duka badhe tarawih ngaji maneh sampai jam 1 terus
alus ngoten iki ora kok sing mek jalan mulang. Nek ra iso mulang mulang nyedhekno mungkin diulang kok sedih. Ra iso mulang cah cilik sampe yo ora sabar iki cah cilik kok dalan-dalan pengen mulang. Teng mulang samune gepuk kanggo bocah merah ditutup mulai cah 10 sementara kabeh. Mboten bakat niku ambil thariqah yang lain. Apa wakas rotil aurat kaya dene ngakeh maca wiwit utawa kasumi kaya dene poso sunah Senin Kamis utawa poso dalail utawa poso Daud asya lan salat sunah. Sampai yo thariqah kabeh biasane wirid napa jenengan dadi wiridan niku apa-apa sing diajekno, apa-apa amal saleh sing diajekno sing dilakoni ajek iku jenenge wirid. Misale napa maca Quran ajek, maca surat Fatihah ajek berasal berarti sampai wirid Fatihah. Saben turu maca al-mulad berarti sampeyan wirid al-mulad. Sampeyan maca napa wiridan sholawat wiridan istighfar ping 100 saben dina ping 100 saben dina berarti utawi kaya sampeyan nganggo wirid sholawat lan istighfar. Nah ini biasanya nek urusan wirid ada hubungannya agar mudah untuk melaksanakan, terbimbing dan cepat ati iso nampa awak enteng lakoni niku biasanya bil ijazatil mursyid nganggo ijazah. Kados ten pemimpin ngaten iki jenengan kula aturi sing sampun iki sing sampun lan seterusé. Saben badhe salat maca lakon janaku ping pinten? Ping 11 ayat kursi ping 11 baju donga ayat kursi wala yahduhu itu bahwa al-alimul hakim wa hikmah kulli syaitanir malik wa hikmah takdirul azizil alim diajak gak kuat ping 11 Pak kula ping 7 gak kuat ping 7 Pak kula ping 3 kula ping 3 pun disesepan berkang ping 1 gak kuat ping 1 tak wacana gak usah guru ping piye to cek genyo iso apa mboten usah ikhlas luwih ta'ala. Lah nglakoni ngoten-ngoten mungkin enek dilakoni istiqomah ikhlas ono dampake. Dewe para yai sepuh sapa wae sing kapan ngajekno watoja bakal gampang ketularan sifat apike akhlak apike Kanjeng Nabi. Ya Allah, iso dadekno ati tambah seneng tambah kangen Kanjeng Nabi. Maneh faedah maneh ora bakal mempan kenek senjata-senjata yang sifatnya unsur besi dan tajam dibacok oleh jejel niku nek istiqomah nek krungu langsung sampean njaluk Pak nuwun aja sampean ngamalno kadang ngamalno kadang boten dibacok ya tambah pedhot. Muga napa tendensine pengen menggak mempan tendensine pengen serah ke Allah wae niku mung contoh faidah-faidah sing diterangkan para ulama kanggo motivasi kula jenengan sing penting diamalkan. Bahkan faidah sing luar biasa maneh obat bakal mati wong sing maca lakon janaku. Nek diwaca sore gak bakal diparingi mati dijago nyawa sore. Nek diwaca esuk ora bakal diparingi mati esuk. Faidah ini Sampai yang judul maca soalnya cek maca musuh mati maca kalau dia musuh ranan
kok diri nyawoni hadis saat itu, maka Allah akan bersama bermoco atau lali bermoco lagi dijawab. Mungkin contoh cilik misalnya wirid dengan wirid nopo gak wirid nopo blas Bapak kula kadang istighfar sholawat mawon niku nami menika kok sing iso dadi kepareng nggone Allah. Nek sampe ra iso blas maneh pep so tenanan nafsu kula jenengan apa bersolat itu lho aja lagi bersolat wiridan sakniki niku akeh sing rapat duyan wiridan padahal niku donga bukti syukur kula dhateng Allah. Coba to diawasi astagfirullahaladzim li wa walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayna wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, jenengan paring pangapunten dhateng kula, jenengan ngapunten tiyang sepuh kekalih kula, jenengan ngapunten tiyang sinten mawon ingkang nate sae lan sae dhateng tiyang sepuh kula dhateng kula. Jenengan ngapunten ugi tiyang-tiyang ingkang iman dhateng panjenengan sami kalih kula, ingkang tasih gesang, ingkang sampun kapundhut, jenengan ngapunten sedaya. Kok Gusti Allah paring pangapura nek wis sampeyan disepuro Allah donga sak donga jaluk sak jaluk diijabahi. Yo ora wiridan terus ya Allah. Allahumma antas salam, ya Allah keselamatan itu saking panjenengan. Antas salam jenengan kaparing keselamatan. Wa minka salam kabeh salam itu saking panjenengan. Jaluk selamat. Selamat itu basa Jawane jaluk bejo. Bejo luas. Selamat niku luas. Enek sing pacaran 3 tahun jebule dadi rabi. Bareng perdo dadak kenal sampeyan sampeyan ora tau ngrasakno pacaran, dadak ditakokno sampeyan cocok malah sampeyan rabi. Iki jenenge niku lho, niku kancane babah diarani niku ya wis kok nyatane kula boten aku semono istighfar kula dari roh yang jenenge masyaallah saking kula istighfar astagfirullahaladzim klaim masyaallah tak takokno dadak jujur ngoten niku betul lha iki setengah tahun suben lho kalau ditotal kasane karo menengaden sing njaluk HP sing njaluk niki njaluk iki sampe kabeh ora apa jelek teko langsung itu juga bisa jadi bojo sampeyan wae kabeh kena flu kabeh kena yang sampeyan bendeles dhewe lho bojo namanya sing jomblo-jomblo kuwi masyaallah ra jajan salah sampeyan betul ra jajan ngopo gawe kopi tok bedene Pak ya ora apa-apa tapi kok bejo kan ngomong bejo senajan ora sak apa-apa ben ngaji kudu dimangga sing jero nggowo sak piring ditawarno Mas monggo sing tok ditawarno lha kok buyan ngaji salah terus piring dhewe lho iki bejo sing ora bejo senajan jero ate jupuk isih dhewe kan sase masih juta masuk itu pun naik tangannya sendiri. Nah jadi kita ngomong orasi berjubik. Engkau selalu berpengaruh jubuk mereka sama sekali. Lu tenang. Orasi berjubik sampai alhamdulillah itu dimana orasi berjubik gorengan. Nah jadi puji lu orang berjubik. Ini contoh cerita. Wirid kalau panjenengan itu minum kotor dan sudah itu ngati nopo penggalian dhewe jenenge sangat awak ati mungkin iso kebuka lantaran penyakit ati
iso terkikis lantaran miskin kurang berbidan. Bon, sampai kali wakihot, wakahik,